Yat lengening kalang yana klara panto muntar dinon lerkeko mak surat sorot etan abang sorot etan padang kasorang pajaring purna ning gegono
kono gelar kasar aduklah sate peda ambal janda gawe isu ake golek asale lo iki wae Kodho ing ngarsanipun sagung para pepundhen para penispo sumrabaipun para tamu kakung saputri kawis tinggal priagung ingkang dipun srantu rawuhipun wus rawuh wonten samadyaning sasana wiwaha don iki keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sudarno mewah ibu para juni ingkang pidalem saking kampung Pabuaran RT 3 RW 7 Citadas Gunung Putri Bogor Jawi Kilen. Bobile sampun samekta ing samukasipun keparenga daya-daya lumebet manjing wonten salebeting sasana wiwaha. Lamun to tinandra rawuhe kadang pisan Sutresna kabiwada unguling gending kebo kiru. Thank you.
Sagung para pepunden, para penyesepuh. Sumrambahipun para tamu kagung saha putri ingkang sadhuhat menundi mewagi menapaken. Langkung-langkung keluarga ageng. Panjenenganipun Bapak Sutarno, mewah Ibu Parjuni putra kula wangsa. Ingkang pidalem saking Kampung Pabuaran, RT 3 RW 7 Cidadas Gunung Putri Bogor Jawi. Jawi Kilen ingkang dipun sesepuhi ingkang rama nggih sakti dalem saking Geneng Cawas Klaten Bersinar. Kawis tinggal para tamu wis satata kanthi sarujo. Awit saking keparengipun ingkang hamengku gatinun nggih panjenenganipun Bapak Mariman sekalian Ibu Suryati. Mugi kepareng para yuglenggah kanthi mardu mardikan panggalih. Saha kawula ingkang pinidi supados ngaturaken lumawising gotra wacana pargyan prasaja ing rahina punika. Kawula nyuwun dipalilah saha donga pangestu. Badhe ngayahi jejibahan. Mugi anggen kawula ngaturaken lumawising adicara pargyan ing sawangi. Wiwit purwo madya ngantos susana tansah pinaringan karayon tinebeaken saking sedaya rupito. Allahumma amin. Kanthi memayu mewah memanggung raharjaning palakrami satemah bebrayan agung pinaringan kamulyan kang sejati. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kanthi pepayung puji rahayu sarta nyadong sih wilasaning Gusti ingkang Maha Kawasa, murih kasembadan lekas pekasing sedya pahargyan ingkang gelar panjenenganipun Bapa Mariman sekalian Ibu Suryati wontening rikalodhangan rahina puniki. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa taala syarikalah, wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Kandilin ambarang terap siloing bukti mewah nyadong duka mugi diagung ing pangaksama nuwun kawula nuwun. Konjo ing ngersanipun sagung para pepundhen, para penyesepuh aji sepo ingkang pono ing pamawas mewah keplas ing pambalep doing pitutur ingkang satuhu dat pinundi mewah kinabekten. Wonten ngarsanipun barat para yogong pangemban mewah pangembating projo satran negari ingkang pinangka sungsung agung pangayomaning para kawula dasi ingkang tuhu pantes nampi sagunging pakurmatan.
poro alim, poro ulomo meah, poro kiai ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyu ning ilahi ingkang pinungko kegebengan gesang mewah keblating panembah mering Gusti ingkang moho paring ya Allah subhanahu wa ta'ala ingkang satuhu luhuring budi sumrambahipun kunjuk wonten kersanipun para tamu kagung swana putri ingkang dat kalinggo murudaning akrami sarta winantu sagunging basuki mandhawipun lajeng kadang merdo mudho jalumeah pawestri ingkang tansah labuh-labet nawung kridaning kautaman ingkang kawula tresnani maliginipun konjuk wonten ngarsanipun kadang besan Sutresna lho nggih keluarga agung panjenenganipun Bapak Sudarno mewah ibu para juni ingkang pidalem saking kampung Pabuaran RT 3 RW 7 Cicadas Gunung Putri Bogor Jawi Kilen nunun sewu paripakso kawula nyigek sarta gembel mewah nigas wacana anggen sami ngantika katemben icolan sekeca iwal pangandikan mboten ateges kawula ngirangi tata trap sira tuwin suba sita sarta nilar kabudayan katimuran awit kawula cumantaka ngadeging ngersa ngantika sami namung awrat mundi dawuh keparingipun Bapak Mariman sekalian ibu kawula ingkang pinuji supados ngaturaken lumawis sing gotra wacana ingkang kepareng ginelar wonten ing prahargyan kalenggan rahina punika wonten ing kalodhangan rahina punika panjenenganipun Bapak Mariman sekalian ibu Suyati netepi dharma ngasepuh miwuh suta marga siwing rakit sekara cempaka mulya non inggih putra pawestrinipun ingkang sesilipun Dyahayu Rara Dyas Nurutami ingkang sampun kepareng hajat ukrami kalah satunggaling priya putra jalu saking panjenenganipun Bapak Sudarno mewah ibu para juni ingkang sesilih pun Bagus Roni Setiawan wandini jab kobul kelampan nuju hari Minggu paing Suryo Kaping gangsal Mei kalih kawan likur kirang langkung wanci tabuh wolu wontening padukuan Trembono ingkang sampun katindakan penjanipun Bapak Mariman ingkang binantu kalian kantor urusan agami Kecamatan Gedang Sari Gunung Kidul Handayani awet pikantuk rahmatipun Gusti ingkang moho paring so donga pamuji saking sagung para pepundhen ijab kabul kelampan kanthi manggi suka basuki rahayu lujeng tebih ndir ing sambikala namung sadering pun lumawis ing gotra wacana katuraken jumbuh kalian kuncaran nusantara ingkang linambaran agunging Pancasila sarta kambanika prasetya Pancakarsa binika tunggalika lunjengan kula sami kepareng kawula dherekaken manengkung puja asta puja stuti ngunjukaken raos puja puji miwah syukur alhamdulillahi rabbil alamin awit rahmat sarta barokahipun Allah ingkang sampun karmentaken dhateng kita sami katite wonten ing rikalodhangan enjang dumkap siang punika jengan go sami dalasan kawula taksih dipun keparengaken kempal manunggal silaturahim wonten sudungipun Bapak Mariman ingkang saperlu jurung donga pamuji dumateng Serat Maja temanten sarimbi kawis tinggal lus dumugi wahyan mongso kolo ariwan cingkang pilih saking kang hamengku gati
kawula jejering pambyawara kepareng ambuka wiwaraning suka wenganing wicara duwaraning kondo kepareng ngaturaken menggah urut reroncen sarta rajaning upacara ingkang kepareng lumawis wonten ngarsa jengan kosami menggah gotra wacana ingkang ngangka sepisan nunggatur sapala purwaka wondene gotra wacana ingkang angka duwi pambayonging sekar cempaka mulya saking panti busana kepareng lumaraping ngarsa jengan tiga sami lenggah wonten madyaning dampar srinenggo wondene gotra wacana ingkang angka katri pasrah meh panampi saking paran poro ingkang sampun piniji wondene gotra wacara ingkang kocatur pamboyong Sriatmaja temanten jalu saking Wisma Palerman nuli kalajengaken panggih mewah dhauping Sriatmaja temanten Sarimbit wondene gotra wacara ingkang angka panca panjenenganipun bapa mariman sekalian ibu kepareng marak sowan ngabdantara ngarsa jengan kosami sapertuwu ngaturaken pambagya raja wilujeng mewah ngaturaken punapa ingkang dados raos pangraos ing panggalih konjo ing ngersanipun sagung tamu minulya wontene gotra wacara ingkang angka ngenemna inggih paripurnaning bagian ingkang gelar panjenenganipun bapa mariman nabung pratondo cedoing samangke mbok pileri sangat mojo temanten Sarimbit sampun jinengkaraken saking kursi pinajang lumarap wonten sangat jenge Wisma Badrayasa saperlu jajar wayang nguntapaken kunduring para tamu ngiras pantes nyuwun tambahing donga pangestu mugi anggen nganggebyur lumban wonten samudraning beberan agung saketo basuki ingkang kesti sembodo ingkang jinongko dados keluarga ingkang sakinah mawadah tuwin warohmah sagung para punden para penyesepuh sumrambahipun para tamu semanten lan mekaten menggah urut reroncen sarta rajaning upacara ingkang kepareng gelar panjenenganipun bapa mariman sekalian ibu Suyati ing samangke saparipun wonten gending santi mulya nuli katuraken konjuk ing ngersanipun sagung para tamu minulya sugeng siang sugeng lelenggahan nuwun nuwun matur nuwun. Paripurna unguling gending santi mulya keparenga kawula mriki pinangka pambyawara daya-daya ngaturaken menggah lumawis sing gotra wacana ingkang angka sepisan nuniki atur sapala purwaka namung gonjo ing ngersanipun para punden para penyesepuh sumrambahipun para tamu kagung so putri kangge amurwakani bargyan ingkang gelar panjenenganipun bapa mariman ingkang rasa agami Islam sumangga kawula dherekaken ngaturaken lapal basmalah parandini kang rasa agami sanes kawula sumanggaken anut satataning agami mewah kapitadosan ingkang rinasuk sumangga purwaka kita awiti kawula dherekaken bismillahirrahmanirrahim paripurna kanthi nyebat asmanipun Allah Subhanahu wa taala mugi lumawis sing adicara bargan ingkang gelar panjenenganipun bapa mariman sekalian Bu Suyati wiwit purwa madya ngantos susana tansah tinebaken saking sedaya rubito Allahumma amin dedaya kita ancaken lumawis sing gotra wacana ingkang angka duwi nun iki pamboyongipun sekar cempaka mulya saking panti busana nabung konjo ing ngersanipun Ibu Pangabdi Busana nun inggih panjenenganipun Ibu Sumarni ingkang pidalem saking Batur Turu Merentelu Gedang Sari Gunung Kidul lan Dayani mbok bilih sampun samekta ing samukawisipun keparenga daya-daya anjengkaraken risangat mojo temanten putri saking panti Busana sagebyar kacarita
wis paripurna nggih nyong agem busana mulas wadana mewah ngudi sariro. Risangat mojo temanten putri daya-daya midil saking panti busana. Lamun to cinendra tansah indah sulasta ing warna candrane risangat mojo temanten putri. Kapiara selamat-lamat ungguling gending puspa warna kinarya hambiwada jengkari satmaja temanten putri kang wis mijil saking tepas wangi tepas ingkang mengkul werti papan wangi wis sangaran mijil saking panti busana. Langing setyo kepareng maraksan ngadyantara ngersa jengandika para tamu lenggah wonten madyaning dampara Sri Nenggo. Dasari sangat waja temanten putri ngagem busana pindhaning garwa kasatriyan. Lah punika lamun ta cinandra pindhaning karwoi madukoro diahai woro sumbut broyo dewi roro ireng. Dasari sangat mojo temanten sarimbit dedek piatek kecukup rikmo ngembak ngembang bakung palarapan nilo cendani alis nyonangga sepisan idep tumenging tawang netro kocak ngundarandir. Krono angrungin latinyo ang manggis karengget jonggang ulan-ulan pundak nanyerat jumas asto ngendewo pinentang trijam ucuk eri bangkan nyonawon kemit bokong nyaman jang ilang sukwa mukang gangsing kentol kenyak bunder lirik jinongko bebasan kurang condro turah warno kaindaning sri sangat mojo temanten putri tangket montro-montro kenyokang midil saking salengkeng hartoko lamun to cinondro pindaning putri manduro ya sang dewi loro ireng ya dewi woro sumbudro garwa pamadyaning pandora denara juno lajunggen nyolwaksono sang subo manggolo ya den bagus sihirno kang mijil saking seni Surakarta adining raden kang pinangka cucing lampah pamboyo ngiri sangat mojo temanten putri kaya ginelak genyo lumaksono sang subo manggolo kawes tinggal usdubugi sangat jenging dampar Sri Nenggo. Datan krausa keteping netro usdubugeng yanyong kang tinunju toyo toyo arso asung sasmito dumateng risangat mojo temanten putri lenggah wonton madyaning dampar Sri Nenggo. Sagung para pundin para penyesepuh sumrabaipun para tamu kagung saputri lulus Saraharejo pamboyonge Sri Atmaja temanten putri kawis tinggal wis lenggah wonten madyaning dampar Sri Nenggo
lamun to sinetro pindaning salah satunggaling wanudya kang sajang uciwat dan rantu udo tumaruno ingkang pinongko kegantilaning nolo kang lagi labu-labet nuso kalawan bongso sang binagus Roni Setiawan kawis tinggal sang sumba manggolo wus langsung ring papane diwi-diwi anganti poro putri Dumas sang sumba manggolo bedo karo padatane biasane jengklek-jengklek ningi katon loyo amargi laris nggone barang kaya ginelak genyon maksono sang subuh manggolo goto doyo wus dumugi sangat jenging puro wiyoho doyo dewang sul mering papani soang soang Sagung para pundin para penisepo sumrampaipun para tamu kagung so putri lulus Sraharejo pamboyongi sekar cempoko mulyo kawis tinggal wus lenggah wonten samadyan ing dampar Srinenggo sagung para pundin para penisepo keparenga daya-daya kawula nglajengaken lumawis ing gotra wacana ingkang angka katri nun inggih rumenteng sabdo pangandikan saking panjenenganipun Bapak Sudarno sekalian Ibu para Juni ingkang pidalem saking pabuaran RT 3 RW 7 Cicadas Gunung Putri Bogor Jawi Kilen namung kala wau ketingalipun transit nggih wonten geneng Cawas Mbayat Cawas Klaten Bersinar niku wau yangipun ngendika sesuk nek ngeterke ning geneng kae Pak. Malah meneri Pak Ranyang Bogor kula ngingaten. Konjo wonten ngersanipun ingkang wiyantu pakurmatan nun nggih priyagung ingkang pinangka pangarsane lampah cundakan coro. Nun nggih panjenenganipun Bapa Wiknya Sukarto. Mbobli sampun samekta ing samukawisipun. Mugi wonten keparengipun jumeneng sawetawis saking kursi palenggahan. Lumawis dumateng sasana wara ingkang sampun cumawis murih kasembadan sedya wekdal miwah sasana pandaya wara kawula aturaken sakcekapipun namung jumenengipun Bapa Wiknya Sukarto badhe kapit panjenenganipun Bapa Sudarno miwah Ibu Parjuni wekdal kawula aturaken sakcekapipun nuwun sumangga nyuwun pangapunten menawi Pak Darno dereng cekap panggenipun ngrasuk busana oh ketinggalipun sampun menika dipun tenggo nggih nyuwun pangapunten Pak Wiknya Sukarto nenggo saptawis nggih menawi dereng cekap monggo kengeyang kepareng dampingi panjenenganipun Bapak Wiknya Sukarto ingkang baken sedayanipun lumampah kanthi sae Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du.
Wonten ngarsanipun para punden pinisepuh sesepuh haji sepuh ingkang dahat pinundi lan kita bekteni. Wonten ngarsanipun jagung para tamu kakung putri kang kula hormati. Dateng kacang berdomudo tumaruno ingkang tansah kula tresnani. Langkung rumiyin sumangga kita tansah dherekaken ngunjukaken ros puji panuwun syukur dateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun kepareng-pareng nikmat dateng kula njenengan sami kacehna wonten ing rikalenggan siang menika kula njenengan sami saged makempal dados tunggal wonten ing papan menika kanthi ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Kunjuk dateng panjenenganipun Bapak Mariman sekalian Ibu Suyati. Kula kepareng semula matur dateng panjenengan sumambah dateng para pinisepuh lan para tamu sedaya. Ingkang mriku kula minangka wakil saking anak kula Sudarno tuwin Ibu Parjuni ingkang saking Kampung Pabuaran RT 3 RW 7 Cicadas Gunung Putri Bogor. Sinaosa tebih ning menika dipun sengkuyung dening eyangipun ingkang parap nggih menika Bapak Harto Wiyono sekalian ingkang pidalem wonten ing Dukuh Geneng Desa Murian Kecamatan Cawas Kabupaten Klaten. Kunjuk dateng Bapak Mariman ingkang kula hormati. Kula minangka saking wakil saking panjenenganipun anak kula Sudarno utawi Ibu Parjuni ingkang sepindah ngaturaken salam taklim kunjuk wonten ngarsanipun Bapak Mariman sekalian Ibu Suyati sumambah dumateng para pinisepuh lan para tamu sedaya kanthi lafat assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur ingkang salajengipun natkala wulan ingkang sampun kawuri panjenenganipun Bapak Sudarno menawa dene Bapak Mariman sekeluarga ngawontenaken pirembagan kepingin nggathukaken balung apisah badhe njodhokaken putra lan putrinipun putra putri saking panjenenganipun Bapak Mariman ingkang sesilih Genduk Ayu Dias Nur Utami badhe kaijab kabulaken kalian Bagus Roni Setiawan putra jalu saking panjenenganipun Bapak Sudarno lan Ibu Parjuni ingkang saking Bogor. Ingkang menika sampun kelampahan ijab kabul natkala wau enjang kelampahan kanthi wilujeng boten manggih halangan sunggal punapa ingkang menika saking keluarga ageng panjenenganipun Bapak Sudarno menapa dene Ibu Parjuni ingkang dipun sengkuyung binanipun wayah eyangipun Bapak Harto Wiyono ingkang saking Geneng Desa Murian Cawas. Pramila saking keluarga ageng ngaturaken agenging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Atur ingkang salajengipun Bapak Ibu sedaya ingkang menika Bapak Sudarno lan Ibu Parjuni netepi darmane ngaspuh taksih nguri-uri adat budaya Jawi ngaturaken lamaranipun putu kula pun Roni Setiawan ingkang wujud menika kula wau pisang ayu setangkep rinangken majemukan komplit saha dipun kanteni bakal jangan ingkang awujud mindo. Awit sih katresnanipun panjenenganipun Bapak Sudarno Ibu Parjuni pengantin putri kaparingan busana sak pengadeg saha dipun paringi jenian sak wetawis. Mugi sedaya kala wau dadosna sukaraning penggalih saking panjenenganipun Bapak Mariman sekalian Ibu menapa dene putu kula pemanten putri. Ingkang atur ingkang salajengipun Bapak Ibu sedaya bilih wonten ing mriki panjenenganipun Bapak Sudarno sekalian Ibu Parjuni ngaturaken salah setunggaling amplop ingkang isinipun arta
nika jumlah nominalipun kula mboten mangertosi. Kula mboten saged matur wonten ngarsa jenengan dika sami. Atur ingkang selajengipun Bapak Ibu sedaya kunjuk dhateng panjenenganipun Bapa Mariman saksampunipun mangke kawisudan dening Bapak Ibu Mariman Trisang Temanten sampun kacekap menika binjang enjang wanci tabuh sedasa kasuwun nglarapaken Trisang Temanten sekali dateng Paduguan Geneng Desa Murian terus mboten dateng Bogor Bapak Ibu sedaya mungkin ndak ketebien pramila seru panyuwunipun saking Bapak Darno lan Ibu Parjuni binjing-injing jam sedasa Trisang Temanten sekalian kasuwun ngarapaken dateng Geneng Murian ingkang saperlu badhe dipun suwunaken donga pangestu dateng para pinisepuh ing dukuh Geneng lan para kadang warga ingkang salajengipun nika kala wau radi kelepian wonten salah setunggalipun pemesing kanggem eyangipun Kakung Putri mugi dadosna kauningan kang sakadun. Atur ingkang salajengipun Bapak Ibu sedaya saksampunipun mangke kacekap pahargyan wonten ing siang menika ingkang dipinengku dening panjenenganipun Bapa Mariman sampun kacekap menawi nika kula sak rombongan saking Geneng Burian bareng lengser saking pawitanan mriki nyuwun pamit wangsul dhateng Geneng Burian nyuwun donga pangestu panjenengan sami mugi-mugi sak wangsul kula saking jarum mriki ngantos dumugi Burian manggih rahayu wilujeng mboten manggih alangan setunggal menapa. Itu ringkang selanjutnya mbok bilih Bapa Mariman badhe nglajengaken anggenipun misuda dateng putra putri lan temanten sekalian kawula sumanggaaken. Kula kinten semanten lan mekaten ingkang saged kula aturaken dhateng nyanipun Bapa Mariman sekalian iku wonten lepat nyuwun pangapunten wedal kula kunduraken dhateng kadang pambyawara minangka tutuping atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna rumenteng sabdo pangandikan kiduto saro ingkang pinungko sulih sarira talang basa saking panjenenganipun Bapa Sudarno sekalian Ibu Parjuni ingkang sampun kasarira panjenenganipun priyagung ingkang pinangku saking pakurmatan inggih panjenenganipun Bapa Wiknya Sukarto wijiling pangandikan wiwit purwa madya ngantos susana bebasan samendang datan wonten ingkang karempet ingkang tundhonipun kinaryo hambing kaskardi menggah punapa ingkang dados waswi kados ing rawuhipun kadang pisan sutresna nunggih panjenenganipun Bapa Sudarno sekalian Ibu Parjuni ingkang sengkuyung saking kadang Geneng Burian Cawas Klaten bersinar sagung para punden para pinisepuh paripurno atur pangandikan saking panjenenganipun Bapa Sudarno sekalian Ibu nuli daya-daya kita ancaken lumawis ing gotr wacana tanggap wacana atur panampi mewah waluyan saking ingkang hamengku gati nggih panjenenganipun Bapa Mariman sekalian Ibu Suyati namung panjenenganipun Bapa Mariman sekalian Ibu mboten kuwawi nampi meatur waluyan prianggo awit saking menika nyuwun ugungan dumateng panjenenganipun Bapa Jimin Ridwan Dwijo Sutopo mugi kepareng pinangka sulih sarya talang basa saking panjenenganipun Bapa Mariman sekalian Ibu namung konjo ing ngersanipun Bapa Jimin Ridwan Dwijo Sutopo sampun sameta ing samukawisipun mugi kepareng jumeneng sawetawis saking kursi palenggahan lumawis dumateng sasana wara ingkang sampun lumawis menggah jumenengipun Bapa Jimin Ridwan Sutopo badhe kapit panjenenganipun Bapa Mariman sekalian Ibu wekdal mewah sasana wara kawula aturaken sakjekapipun nuwun sumangga. Sing
semelatur wonten ngarsanipun sagunging para pepundhen pinisepuh sesepuh haji sepuh dalasan para tamu kagung miwah putri ingkang tuhu kinormatan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Minalhamdalillah asyhadu an la ilaha illallah wallahu la syarika lahu awwalina wal akhirin wa asyhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu khiyaratul muhtarin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrata a'yunina sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'ina jema'in amma ba'u. Kunjuk wonten ngarsanipun para alim, para pinisepuh sesepuh adi sepuh ingkang tuhu kinurmatan, para tamu kagung miwah putri ingkang bahagia mulya linangkung dateng brayatkung panjenenganipun Bapak Sudarno dalasan Ibu Parjuni ingkang kawula hormati. Nuwun sewu keparenga kawula matur minangka talanging basa saking rayi Mas Mariman dalasan Ibu Suyati. Kinen nanggapi menapa ing kados atur saking pihak pisan panjenenganipun Bapak Ibu Sudarno dalasan Ibu Parjuni tebih saking pabuaran Cicadas Gunung Putri Bogor. Mbobilih anggen kawula matur ing samangke kirang tinuju perna wonten penggalih jenandika sami para rawuh diagung ing pangaksaminipun. Ingkang sepindah sumangga kita sareng-sareng tansah ngunjakaken puja dalasan syukur wonten ngarsa dalem Gusti ingkang merbendat Allah Ta'ala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan dateng kita sedaya sehingga wonten ing kesempatan enjang dungkat singgang puniki kita sami sedaya tansah pinayungan dening Allah Ta'ala kesehatan kesempatan miwah enteng lampah suku kita sedaya saged nderek mangayu bagio awit dawuhipun anak kula Dias Nur Utami ingkang sampun kajut krama dateng Bagus Roni Setiawan ingkang salajengipun selawat miwah salam mugi katetepno dateng junjungan agung Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam lumebarno dateng sedaya para sahabat penderek pengikutipun sedaya dalasan kita sami sedaya sak umat-umatipun mugi kena welasan dening Allah pikantuk sapangatipun wiwit menika donya dumuginipun akhiratipun benjang. Wonten ngarsanipun gunging para penisepuh, para alim, Bapak Ibu, para tamu ingkang kinurmatan. Atur ingkang sepindah saking panjenenganipun Bapak Ibu Sudarno dalasan Ibu Parjuni ngaturaken salam takdim kunjuk wonten ngarsanipun rayi Mas Mariman dalasan Ibu Suyati katampi kanthi manah ingkang marem bikauli waalaikumussalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang salajengipun ugi saking atur panjenenganipun Bapak Ibu Sudarno kasebat ing ngajeng ngaturaken syarat sarana salakirabi
ingkang arupi pisang ayu tangkep komplit saubo rambenipun majemuk dalasan wonten napa kemawon ingkang sampun kaasta saking panjenenganipun Bapak Ibu Mariman namung aturaken gunging panuwun dhateng Bapak Ibu Sudarno dalasan Ibu Parjuni. Ingkang salajengipun ugi kala wau ngaturaken kagem temanten kekalihipun ingkang arupi Ngudi Sarina dalasan Ngudi Busana sedaya kala wau ugi katampi kanthi bingah ing manah. Lan ugi sawetawis saking panjenenganipun Bapak Ibu Sudarno dalasan Ibu Parjuni ugi ngasto amplop sing amplop kala wau mestinipun isinipun arto ingkang kathah. Kula yakin mboten sekedhik. Tebih-tebih keng Bogor tekan mriki isine mung sithik rane. Tapi kok kathah niki to. Menawi mboten saged kawilang wonten mriki saking kathahipun. Saking panjenenganipun Bapak Ibu Mariman ugi ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa upami mugi-mugi mangkin dadosaken kacekapanipun anggenipun miwa putra kekalihipun. Lan ugi saking panjenenganipun Bapak Sudarno kasebat wonten ngajeng ugi ngaturaken pamesing kagem iyangipun ugi katampi kanthi lega legawan ing manah panjenenganipun Rayi Mas Mariman. Awit saking berkah pangestunipun para pepundhen para pinisepuh dalasan Kadang Sentono putra kekalihipun kala wau enjang kirang langkungipun tabuh wolu sampun kaijab kobulaken saking kantor urusan agama Kapaniwon Gedangsari Kabupaten Gunung Kidul. Mugi-mugi kekalihipun ing samangke anggenipun sami gebyur madyan ing bebrayan agung dadosa kakenan ninen-ninen atut runtut pindo mimilan mintuno guyub rukun sak lami-laminipun akhiripun enggal pikanto talin ingkang tresnan ingkang arupa putri putra putri ingkang kathah. Ingkang pungkasan saking panjenenganipun Bapak Ibu Sudarno dalasan Ibu Parjuni mbok bilih ing samangke pawiyahan ingkang cirimen ing enjang dungkap siang punika sampun kaanggep cekap. Mboten ateges saking Rayi Mas Mariman nundung dateng panjenengan sami sedaya namung ndherekaken sugeng tindak mugi kunduripun wiwit dusun Trembono kalurahan Tegarejo Kapaniwon Gedangsari Kabupaten Gunung Kidul mriki tansah pinayungan dening Allah Taala pikantuk kaslametan kawilujengan saged pinanggih keluarganipun piyambak-piyambak kanthi mesem guyuh. Mbok bilih namung mekaten ingkang saged kula aturaken sepindah malih wonten kirang langkungipun anggen kula nampi wiwit awal ngantos pungkasan ing wekdal punika kula minangka talang yang basa saking panjenenganipun Rayi Mas Mariman nyuwun lungsur isih pangapunten ingkang agung. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna atur panampi mewah waluya saking panjenenganipun Bapak Mariman sekalian Ibu ingkang sampun kasarya panjenenganipun Bapak Jimin Ridwan Dwijo Sutopo. Panjenenganipun Bapak Mariman namung saged ngaturaken gunging panuwun kang tanpa pepindhan. Mugi kesanaanipun Bapak Jimin Ridwan Dwijo Sutopo pikantuk lentu saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Saparipun ngatur pasrah panampi keparenga.
Kicundhaka wicara ngaturaken salah satunggaling syarat sarana pinangka sahipun katampi syarat upakarti palakrami. Monggo, Pak. Boten napa-napa, Pak. Sing penting isi tampa. Nggih. Mungkin nek kira-kira wegah mengke kula tampane. Pun nggih. Paripurna tur panampi syarat walimah upakarti pinangka jangkeping palakrami. Kanca ing ngersanipun para kadang werda. Ing padukan Trembono keparenga ngrumat wenang rambut peparing saking penyanyipun Bapa Sudarno dateng pepengkeran. Lamun to cinandra kridaning para muda kadya barat gung ing padukan Trembono nembe gugur gunung. Daya-daya kalajengaken lumawis sing gatra wacana ingkang kalajengipun.
Nuniki pamboyonging risangat mojo temanten kakung saking Wisma Palerman. Keparenga daya-daya tumuju wonten salebeting sasana upacara panggih. Lamun ta tinandra kridaning risangat mojo temanten jalu samargi-margi tansah pinayungan ing kawilujengan. Pamayung risangat mojo temanten jalu wus dumugi papan ingkang kanen kinariyo upacara panggih mewah dauping sirat mojo temanten saringbit kawis tinggal wus dumugi wahyan mung sokolo ono titang gusti ingkang ngancala madya netepi lelo jaring akino ingkang cinandi ngaksoro jinempono sarta mula tendahe dening budaya kang adiluhung arsana tepi upacara panggih mewah daup. Lamun ta tinandra daup risangat mojo temanten sarimbit pindha ketibong kang munya jroning wari. Piarso nguling gending kodho murek
kinaryo hambalodo dauberi sangat mojo temanten sarimbit kawis tinggal ngantarik sono tejo cunglorot ingkang winastanang tejaning judo yo wahyu kembar ono titeng gusti kang anjala madya natepi lalu jaring akina ingkang cinandhing aksara jinempana sarta mulat endah ektining budaya kang adiluhung ingkang taksih sinengker wonten ing padukuan Trembono Tegar Rejo Gedhang Sari Gunung Kidul Andayani risangat mojo temanten sarimbit arso adane upacara panggih mewah daub ingkang pratitisaken penyanyipun Ibu Sumarni kawis tinggal sang ibu pangabdi Susana penjanipun Ibu Sumarni kang wis paring donga meminta ming panguwasaning Gusti ingkang murbing gesang mugi dhaupiri sangat mojo temanten sarimbit tansah tinebaken saking sedaya sukerta cinaketaken ing kamulyan daya-daya sung sasmita dhumateng risangat mojo temanten jalu ya sang Bagus Roni Setiawan kawis tinggal wus amidak wiji dadi tigan pecah toyo utah mlebar jroning palataran surak hambata rubuh para priagung kang samyohan ningali dhaupiri sangat padha temanten sarimbit mula datan mokal risang ayu dias utami wis hambasuh ampeane sang guru laki yo kagung kang ditresnani yo sang Binagus Roni Setiawan kawis tinggal wis tangkep asta tandha prastane mring guru laki yo kagung kang tresnanan paripurna upacara panggih mewah daub cokat terngira sang ibu pangabdi Busana daya-daya aneng kepi sindur mring temanten sarimbit mulat sang bapa mariman daya-daya nyepeng ujunge sindur lon-lonan kinanti arsa kalangganaken sajroning sasana pinajang ya sasana wiyaha dampar srinenggo boten kantun sang ibu Suyati tansah ndherekaken lampari sangat mojo temanten sarimbit datan kantun panjenenganipun Bapa Sudarno mewah Ibu Parajuni pinangka asung tuladha ing madya mangun karsa tutwuri Handayani dhaupiri sangat mojo temanten sarimbit boten kantun para putri Dumas kang dumadi kenyok legang taksih timur bebasan dereng ilang pupuk lempuyange namung wus katon mencorong tejane katon indas blesoi warni dasari nenggo Busana kang manca warna uga ndherekaken dawuhe sang ratu gustinipun ya sang Dyahayu Dias Nur Utami ingkang sampun jinaku prami kalan satunggaling jalu Bagus Roni Setiawan laju sang Subha Manggala ingkang kinaya pangarsaning lampah daun yo sang Bagus Hirna ingkang mijil saking padukuan kebon bayat Klaten bersinar Surakarta adining rat
Sagung para punden para binisbuh sumrambahipun para tamu. Dauperi sangat mojo termanten sarimbit us kelampan kanthi pinayungan karhayon katentreman mewah kawilujengan. Piye Mas Hirno aran joget ora? Heh. Onjuk seraginan Mas. Mas Hirno baline jarane jingklak-jingklak jare mau gembrebek awake gen metu keringete. Monggo Mas Arjen monggo wekdal katoraken seraginan. Yeah.
arep golek pasaran apa arep ngopo tau iki? Usah asik tarup. Wah, wis jan. Heh? Wektune iki gantine selak awan iki. Oh iya. Arep bawa to? Alah, Cen. Kowe mulih sih arep mlaku dhewe apa sih arep njaluk gendhing? Kula niku nek mulih ditabuhi ya tekan ngomah. Ayo. Ora ditabuhi ya tekan ngomah amarga dene iki kula pun lunas. Walah ya ning kono ku. Lah iki lunas teh akuane wis lunas. Ya tak selanane sik ya. Tak matur karo Ibu juru rias. Bu. Bu nggih. Menawi tesih wonten acara kacar kucur punapa sungkeman wekdal kawula teraken. Bu ngrumati adi kulenang iki lho. Ya marane piye ya? Ya reya kan apa cakil. Manut. Kalih nyuwun pangapunten mbok bilih ing samangke. Reya kan ya. Keluarga agung saking penyanyipun Bapa Sudarno kepareng cedhak sungging utawi poto sesarengan kalian di sangat mojo temanten sarendrik lere gumanti nggih sasampunipun keluarga saking penyanyipun Bapa Sudarno nuli kalajengaken keluarga saking penyanyipun Bapa Mariman nggih sagung para punden para pinisepuh awet saking keparengipun Bapak Mariman mugi prayogi lenggah sinambi hang resepi daran sarta unjuan ingkang sampun cumawis sing ngersa jengan kula sami kawula pembiyara kula sigek sawetawis wekdal ing samangke kawula aturaken kalian Argo Selo. Argo Selo mijil saking Gupit ingkang dipun pangarsani kadang kula Bagong Miayam. Son sisteme yang gini Bagong tadi Mas Mariman kengko ki apa ya pengandang-andangnya oke sone ya gurgoni adi SBT Pak Dio ya iya SBT SBT sambatan son Bagong mie ayam bakso tadi murah nih mie ayam bakso son son deklit deklite gini Pajar Utama sak dekore soko Tegarjo nek riase soko Bumarni Gupit Batur turu. Oh, batur turu ya. Lah iki penyanyange. Ngapunten. Mbah nek penyayang penyayang. Oh, Jogja, jujuk saja. Ya Pak De, aku mau wis meh lali dina iki dina Minggu. Monggo, Pak De. Wekdal sawetahipun kalau aturaken kalian Argo Selo. Argo Selo. Men wis sak karepe sing ajeng garap karo adik kula nang Hirna. Wis entekno sak karepmu. Kaya kayu digarap. Nggih, monggo wekdal kawula aturaken sak sedaya nunggun. Assalamualaikum, Pak De. Waalaikumsalam. Kula bocah edan sapa tarup. Oh, nggih padha mawon. Ngeten ditingan kan sepuh ning tesih enom. Nggih. Titikane giginya masih oke. Nek kula kan pun metik. Dino minggu iki aku janali tenan Pak Din iki nek job. Enjing bidal kumuruh saking astina negeri. Ayo. Kungengkang pola. Poswa Epro Pusana Tunggal Garu orang kena ganggu Tunggal Pria Sport Lerot Daliro Saking Colon Idi Arso Madanja Agri Kula Mbak Kejikan Kaya Mbak Tuk Mungo Budi Jakan Mbak Sampu caeng wukir Merapapa kang sumirat Kena sorot ing surya Mekolan gunung Pun
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah agunging panuwun dene panjenengan sedaya sampun nambut salam kula. Ingkang sepindah ngaturaken kawilujengan katentreman kebagas warasan wonten ing wedal siang punika. Anggen kula panjenengan sedaya sowan wonten dalemipun Bapa Mariman sekalian Ibu Suyati. Ing medal punika Bapa Mariman ugi Ibu Suyati kagungan hajat linggih ngijabaken ing putra-putrinipun sesilih Roro Ayu Dias Nur Utami ingkang sampun kelampahan kaijab kabulaken kalian Bagus Rondi Setiawan putra jalu saking panjenenganipun Bapa Sudarno sekali Ibu Parjumi kanthi pikantuk karahayon kawilujengan nering sambikala pramila wekdal punika kula sarencang grup campur sari ringkes Arga Sela ingkang mijil saking laladan Ngupit Gedang Sari Gunung Kidul derek mengayu bagi anginipun panjenenganipun Bapa Mariman sekalian Ibu Suyatmi noringgih ami woho putra putrinipun pramila kepedal punika kula tepangaken Widyawati ingkang sampun marak ngabiyantara wonten ngarsa panjenengan sami para rawuh ingkang angka sepindah sowanipun Diajeng Inul ingkang mijil saking laladan Gedang Sari sumangga jeng jumeneng sumusul ingkang angka kalih Widyawati ingkang mijil saking laladan Kelipar jeng Dita Sundari sumangga ingkang pungkasan kula sowanaken Widyawati ingkang mijil saking laladan Wonosari Gunung Kidul Diajeng Vika sumangga jeng jumeneng menika para rawuh para tamu kagung sumawana putri sedayanipun Widyawati cacah tiga
mereka yang manggih bading caos pangripur wonten ngarsa jengantika sami para rawuh ambuk bilih manggih anggenipun kula sarincang grup campur sari ringes arga sela kirang nuju prana anggenipun caos pangripur wonten ngarsa jengantika sami saestu kula sarincang renggone nyuwun pangapunten ingkang agung pramila medal punika CS arga sela ugi dipun sinengkuyung kalian sound system video shooting iki jenenge apa aku ora ngerti. Salam pambuka saking Arga Sela semoga kantor. Sanipun para tamu kakung sumawoni sumawono putri sedayanipun lajeng kemawon kagem gemene wedal mereka wedal ingkang sampun ndungkap siang wah meh jam 12 langsung kacaosan Widyawati ingkang mijil saking laladan gedang sari diajeng indul monggo jeng jumeneng pokean ngomong ya ora guna.
Wilujeng rawuh, jeng. Jeng wilujeng siang, Mas. Wah, suwe ora ketemu. Temu pisan? Temu sing pisane ya ora ning jamune kok ya. Jeng, sateripun ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mboten ngira lho, Mas. Oh, oh piye? Jebule iki jeng sedulur kabeh lho iki. Tanggaku lho. Oh. Iki sing kebangetan sapa ya tanggane? Sing dadi nganten kok ra ngerti ya. Ron wis gedhe. Sing kebangetan ini kowe kuwi. Aku sing kebangetan. Iya, kokean job dadi ilang. Yu Harto wis mantu. Ha iya. Putune sar mantu ngono lho maksude. Untuk putune, ya, sukeng, sukeng, contoh tidak, kang Budhe, ya Jan, omahku ten gendengin ten mriko cerak masjid. Yuk Arto, sehat, sehat, alhamdulillah. Aku malah isin dhewe lho nek iki. Lah kok isin kepiye? Nang kene aja isinan. Aku iki nang etane terkenal alim lho, Mas. Kalem lho. Lah iya, nek nang kene kok. Iya, kok guyu ki. Nang kene kok edan ya, Mbak ki. Nang kene kok jan. Kiki kudu ketok sing kalem yo, Han. Heeh. Nggih, ngaturaken selamat menempuh hidup baru. Kagem Mbak Dias kali Mas Roni. Iya, Kabeh iki cek TK lho aku ning etan iki. Nek ngono kowe wis ndambah ya. Niti nek aku wis tuwek. Ora krasa itu. Heeh. Mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah lan warahmah. Allahumma. Amin. Dipenuhi keberkahan dan kebarokahan. Amin. Tak nderek ngudang nggih, Mas. Oh iya, monggo dikudang. Iya. Piye to lho urung-urung wis do guyu lho. Halo Di. Kula salamine panggih kali niki. Kula niki dereng ngertos ning udang. Lah engke nek ngudang kok ngene. Kuru rai kurukan daging kok. Nyuwun Mas. Sinawang datan boseni. Piye kurang dhuwur? Kurang munggah. Taman Sari wae. Oh sik, waduh ya aku tak sawang-sawang ket mau. Aku degroki lho yakin sumpah iki. Kaya ponak aku. Arek. Nah, jan grogi tenan aku. Gumlar ingkang Deko, rasa deko wis menggelegar lho aku iki. Ki Roni mau meling ra oleh ngetokke lewong ndak dadi iki kowe to. Haah. Aduh. Le pesene sket mau esok ya. Kok le kok ya le padahal iki lagi trending ya. Lagi apa le kuwi? Mame prono. Satu Vaccine.
cek ngene. Maria nononan ler tamane bro ke wadhe saya ke wadhe gerane mau lewat ngene ya aku ra sida nggih Allah biasane ngarut ngono prohep seri natian laki piye to jo yes heh piye to jo wis tenang to kok tak kei to wetone he Mas Heru ki apa to en tanggoku lho isin-isin ke campur sarine nulek kaya ngono to ya ta bu sajake rugi pancen bojoku lho malah saya malah tambah grogi ya seron jo eh paling nesu mbengi nesu kuwi lagi ra kena di rawe Netian lagi kata benaku katamu yang jelas kuis kembangi langkah pagi cemetis ya mas, enggak toh? Enggono, orang baik lu. Ayo. Orang toh, orang toh. Nanti aku dewi. Nore. Oh,
pacare kok ndelik. Pacare kok ndelik pacare. Kuwi kekeselan Pak Carik. Panasen lho Bu mengke nek ireng piye? Ora. Nare wangi sampun caos setunggal lagon kagem nglipur panjenengan sami para rawuh para tamu kakung sumawana putri kagem kemeneng wedal gegandengan wedal sampun dungkap siang sampun meh luhuran menika mriku kula kondhuraken malih kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Pengendali Wara wedal kula semanggaaken nuwun kawula nuwun. Maturun dumateng kru Argo Selo ingkang sampun kepareng ngaturaken wekdal dhateng kawula. Piye di iki di? Kok sone rada ya melu dedeng. Kepareng kawula nglajengaken lajengan adicara ingkang gelar panjenenganipun Bapak Mariman sekalian Ibu. Dungkap laksanan ngadi joreng kang ongko poncono ninggi penjalanipun Bapak Mariman sekalian Ibu keparung marak soan ngabdi antoro ngerso jengan gosami saperlu ngaturaken pambagar joyono ngiras pantes ngaturaken panwun kunjo ingersadipun poro tamu kakung soputri nabung dados mungo ngerso jengan gosami awit kabekto bombong gumbiraning panggalih penjalanipun Bapak Mariman kerawan barat parayogung belabar ngantos dumugi sanjawining taruk penjalanipun Bapak Mariman boten kuwi matur priyangga awit jake menika nyuwun ugungan penjalanipun Bapak Wantoro pinangka tetuanggane ing padukuan Trembono mugi kepareng pinangka sulih sariya talang basa saking penjalanipun Bapak Mariman sekalian Ibu. Namung jumenengipun Bapak Wantoro badhe kapit setunggal penjalanipun Mas Lanjar punapa dene Mas Kasiman namung kunjuk wonten ngarsanipun Mas Jurupoto kepareng sugeng sawetawis namung kunjuk ing ngarsanipun Bapak Mariman sekalian Ibu punapa dene Bapak Sudarno miwah risang pinanganten sarimbit kepareng jumeneng sawetawis kinarya ngurmati penjalanipun Bapak Wantoro anggenipun badhe ngaturaken pambagyar joyono kunjuk ingersanipun para tamu kunjuk ingersanipun Bapak Wantoro mbok bilih sampun samekta ing samukaosipun wekdal miwah sasana Pandhayawara kawula aturaken sak cekapipun nuwun sumangga. Matur nuwun
dumateng panjenenganipun Bapak Pranata wekdal yang sampun menika kula dumateng dhiribadi kawula. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wonten ngajengipun para pinisepuh aji sepuh ingkang setuhu kawula hormati. Wonten ngajengipun para alim, para ulama ingkang ngriten dalu tansah sinandhing kitab suci wahyuning ilahi ingkang satuhu kawula hormati lan kawula bekteni. Wonten ngajengipun pangemong pamrenting praja satriya nagari ingkang dhahat kinurmatan. Langkung-langkung wonten ngajengipun panjenenganipun Bapak Sudarno, Ibu Parjuni, sak putra keluarga ingkang saking Kampung Pambaruan, Cicadas Gunung Putri Bogor, ingkang satuhu kawula hormati lan kawula tresnani. Nun kawula nuwun keparengna kawula semono matur wonten ngarsa panjenengan sami kula ing mriki. Minangkani pamundhut panjenenganipun Rama Mas Mariman sak putra keluarga. Kapurih ngaturaken menapa ingkang dos wasigatosing pawihan siang ing menika. Anemung satrenipun kalau matur kalau nyuwun pangapunten hambok bilih. Angin kalau matur sak mangke tentu kemawon. Kathah kekirangan sakala petanipun lan ugi angin kalau matur kula tetepika kapeksa ngadeg wonten ngarsa panjenengan sami. Kula ing mriki mboten badhe ngilangi tata trap susila ananging ngingeti kawontenan ingkang mekaten. Para rawuh kagung semua putri ingkang satu hormati ingkang sepindah monggo kita tansah ngunjukaken puji dalasan syukur wonten kasenipun Gusti ingkang Maha Agung dene kulawan panjenengan sami tasih kaparingkan kesehatan kebahagiaan sahingga saged makempal kanthi mirunggan wonten balis manipun panjenenganipun Rama Mas Mariman ing mriki kanthi ganjar wilujeng mboten wonten alangan satunggal punapa-punapa. Amin amin ya robbal alamin. Shalawat wa salam mugi tansah katuraken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabi ingkang pungkasan ingkang kita tengah-tengah sawatipun wonten ing yaumul kiamat samangke. Amin. Para rawuh kagung semua putri ingkang satu kula mati mugi aturan salajengipun panjenenganipun Rama Mas Mariman sak putra keluarga angambali ngaturaken sugeng rawuh dumateng para rawuh sedaya mugiyo eca sekeca lenggah ngantos paripurnanipun acara wonten ing siang menika. Para rawuh kagung semua putri ingkang satuh kula hormati menggah ingkang dados pasugatosing acara wonten ing siang menika panjenenganipun Bapak Mariman Ibu Siati miwaha putra margiyo siwi mentas pitulus putra putrinipun ingkang sesilih Roko Ayu Dias Nur Utami pikantuk dhawuh kalian Bagus Roni Setiawan putra saking panjenenganipun Bapak Sudarno Ibu Parjuni ingkang saking Cicadas Gunung Putri Bogor. Wonten ing siang menika panjenengan sedaya kasuwun rawuh ingkang saperlu inggih menika dipun surungi dipun suwuni jurung pamujinipun mugi-mugi anggenipun Mas Roni Setiawan lan Mbak Dias Nur Utami anggenipun badhe ngebyur wonten ing reladan enggal. Mugiyo tansah manggih relujeng ing samudayanipun. Lan mugi-mugi Sri Pengantin kekalih enggal-enggal pikantuk momongan kakung utawa putri ingkang putra sak mangke saged bekti dhateng agamanipun, bekti dhateng tiyang sepuh sumrambah dumateng nusolan bangsanipun. Amin. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh kakung semua putri ingkang satu kula hormati munggah aturaken salajengipun panjenenganipun Bapak Mariman sak putra keluarga ugi ngaturaken agunging panuwun dumateng para rawuh sedaya tangga tepalih mitra pitpangan ingkang sampun paring pambiyantu awujud menapa kemawon amrih lancaripun acara wonten ing siang menika. Kawula ing mriki atas nami panjenenganipun Bapak Mariman sak putra keluarga tansah angaturaken agunging panuwun
lan saketipun hamung nyumarhaken dumateng Allah Subhanahu wa taala. Mugi amalkan panjenengan sedaya saged dipun paringi lelintu ingkang langkung sae mekaten. Amin. Para rawuh kakung semua putri ingkang satu hormati. Mengatur kesenengipun panjenipun Bapak mari mansak gutrah keluarga ugi nyuwun pangapunten hamba bilih. Anggenipun nanggapi karuan panjenengan sami tentu kemauan kadah kegirangan segala petanipun lan ugi anggenipun poro among tamu nyawasaken lelenggahan lan ugi kadang mudo anggenipun nyawasaken pasugatan tentu kemauan kadah kegirangan segala petanipun langkung-langkung diri pribadi kaulo anggenipun mewakili panjenipun Bapak Mariman sakutra keluarga tentu kemauan kadah kegirangan segala petan lumantar diri badu pribadi kaulo panjenipun Bapak Mariman nyuwun pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Nuwun sewu Bapak Ibu wonten ngarsa panjenengan sami sampun dipun caosi unjukan sedaharan. Monggo unjukan kawangsul kadahar unjukan kawangsul kaunjuk daharan kawangsul kadahar kanthi madhekaning manah kanthi dipun dherekaken panjenipun Bapak Mariman Ibu Suyati sak gotra keluarga. Semonggo munggah mengaten Bapak Ibu menapa ingkang dados wasigatos sing acara wonten ing siang menika sepindah malih. Panjenipun Bapak Mariman Ibu Suyati tansah ngawantu-wantu jurung pamuji panjenengan sedaya. Mugi-mugi anginipun Sri Pengantin kekalih badhe ngebir wonten ing ladan enggal mugi tansah manggihan rujeng ing samujanipun. Cekap semanten saking kula sepindah malih. Wonten atur ingkang mboten saged panjenengan tampi kalau nyuwun pangapunten wekdal sepapan kula semangat dumateng panjenipun Bapak Pranata wekdal. Kanti atur, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun. Biar padang tumrawangan jroning wardaya ingkang hamengku kati. Menggah punapa ingkang dados wasigatos sing keperluan ing rekalengan punika pun katuraken kunjo ing ngersanipun para tamu kagung sa putri lumantar pendhenipun Bapa Wantara pinangka dukuh ing padukuhan Trembono. Estu panjenenganipun Bapak Mariman sakalipun namung saged ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mugi kesananipun Bapak Wantara pikantuk lintu saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Sagung para punden, para pinisepuh. Mereka sampun wonten kumandhang adzan zuhur. Namung saking kula kula sikep semanten rumiyin ingkang salajengipun mangke wekdal kawula aturaken kalian kru Argo Selo ingkang dipun sengkuyung kalian Aldo Sound System Bagong Laras kalian Pro Ari. Nah, Pro Ari nika mbuh melu Mas Bagong po ngadeg dhewe. Menika alamate saking Bindorejo Penthuk Mbayat Klaten. Mas Ari, Mas Ginek nggih. Monggo wekdal kawula aturaken kalian Argo Selo kawula sigek sawetawis matur nuwun. Yeah, alhamdulillah rabbil alamin menika kumandhang azan luhur sampun paripurna. Pramila medal punika kula terasaken malih. Kula aturaken widyawati kang mijil saking laladan nglipar diajeng Dita Sundari sumangga. Bedahar mosok nyanyi santri pekok pak. Lah mosok aku agak ngadeg pisan di pekok-pekok ke lho. Iya. Cik, mereka wilujeng siang. Wilujeng siang, on duk. Mas, cik. Ini diatur ke sing pien duk. Oh, ini kawontenane nembe dahar. Iya, sing ngentem sik ya duk. Sing ngentem sik mas, Heru. Nganggu bawa ora ya, nek ora malah alhamdulillah. Oh, jadi kan ajeng bawa
Nek kula manut. Oh. Iki kadang juga ya gemeni wektu ya. Oh, langsung ngoten. Langsung ya ora apa-apa. Piye Mas Heru aku manut kok ya. Nggih menika nyuwun sine mung lugu ae aku ngerti waktu. Ngerti Rizky kok sing ngendang ae dadi selar pindah. Oh pindah. Ning iki arep tak suwek-suweke. Engko kek didondomi. Dijahitke. Lah iya. Mbak Inul siap-siap bar sing mriki terus jagong ten mburikan. Apa yo ra isin ngono lho. Kepethok nang kene mosok yo meneng ae. Mangke dititeni nggih Bu, mara ora. Mangga. Oh,
sapa lho bablasan? Ora sah pekewoh ngono kuwi, ora apa-apa. Neng nek model ngeten iki pancen senengane suwe. Lha nggih. Kaya-kaya ngono. Oh, MC iki nek tuwa iki pengalaman. Sampeyan iki rasa ngrungokke bisikane lek Waloyo kae, rasa. Ora rasa. Wong ngaco. Oh iya. Mosok ya esuk-esuk wis milih kacang wuto. Ya. Aduh Jan, iki nek keras iki njaluke ya dikerasi kok kaya ngene iki. Pripun monggo? Ngersaripun sagung para punden, para pinisepuh, sumrambahipun para tamu kagung seputri. Ingkang satuhu dat pinundi miwah kinabekten. Bilih paregian ingkang ginelar panjenenganipun Bapak Mariman sekalian Ibu. Lumawi sing gata wacana sat juga mbaka satunggal wis katuraken kanthi lumampah rahayu lejeng tebih lir ing sambikala. Kantun sajuga nggih paripurnaning adicara paregian. Ing ajeng sampun kaluaturaken mbok bilih pratandha cetha paripurna paregian. Risangat mojo temanten sarimbit sampun jenengkaraken saking kursi pinajang. Lumarap wonten sangajeng wis maha badrayasa saperlu tangkepasta. Dherekaken sugeng kondur dhateng para tamu ngiras pantes nyuwun tambahing donga pangestu. Mugi anggen nyong gebyur lelumban wonten ing sapudraning beberan agung. Sageta basuki ngangkesti sembada ingkang jenengka dadosaken keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah. Allahumma amin. Konjo wonten ngersanipun Ibu Pangabdi Busana punapa dene panjenenganipun Bapak Mariman sekalian lan ugi panjenenganipun Bapak Sudarno sekalian. Keparungan jengkarakan di sangat mojo teman-teman serembit saking dampara Srinenggo. Lumarap wonten sangat jenging bodroyoso saperlu ngontapaken kunduring poro tamu. Sagebyar kacarito, puspurno ngenyangat dan upacara pawiwahan. Sirat mojo teman-teman serembit arso jengkar saking madyaning dampara Srinenggo. Samargi-margi tansah gegleyongan candrani. Kagung para pundhen para pinisepuh sumrambahipun para tamu kagung saputri kang satuhu dan pinundi kawis tingalus paripurna paregyan ingkang ginelar panjenenganipun Bapak Mariman bilih panjenenganipun tebih saking raos panundhung bilih para tamu badhe kondur konduripun nderekaken sugeng kondur samargi-margi tansah pinayungan karayun pinanggih kalian keluarga sowang-sowang ibu pinanggihipun nampi krawat jengan go sampi caos palenggal mewah sugata ingkang kareng suget nuju prana dhateng galih jengan go sampi lumantar pribadi kawula panjenenganipun Bapak Mariman sekalian Ibu nyuwun duning samudra pangaksoma semanten ugi kawula ingkang pinangka pambyawa ngaturaken laksitane adicara wiwit purwa madya ngantos susana tertamtu kata
katirangan saka lepatan langkung-langkung anggen kawula maranata basa Jawi tebih sarta nalingsir saking hang berpaugaraning parasma sastra Jawi kawula nglenggana bilih manungsa dhateng wonten ingkang sampurna awit saking punika para tamu kepareng membedah tangguling samudra pangaksami pinangka liruning lepat kawula kanthi sesanti Suradira jaya ning kangrat lebur dening pangastuti rahayu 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 ingkang samya pinanggih bilahi taufik walidayah walidho inayah assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh sugeng siang sugeng kondur sugeng pinanggih malih nuwun matur nuwun. Thank you.
Dikunjuk dumateng panjenenganipun para rawuh sedayanipun utaminipun para muda taruna nggih muda-mudi. Mbok bilih wonten ingkang badhe paring dana swantenipun sumangga kula majeng nyawiji kalian grup campur sari Arga Sela. Sapa Mbak? Nggih, monggo Mbak Ana. Kula aturi jumeneng. Monggo. Iki kari suka mono suka. Dikasih aja Lamona spesial buat mantan berdua. Masih bersama banget. Sari ini.
Ya terima kasih. Pada baknya yang sudah mau menyumbangkan suara masnya. Sangat bagus. Apabila mas-masnya Karang Taruna ada yang mau menyumbangkan suara masnya, monggo kami persilakan untuk bergabung bersama CS Argo Selo. Dikasih ada lagunya Bira, masih bersama Argo Selo Sambar Sari Menesi Kecil Barang Nige Audio Sosok Ada Ari Video Sopi.
Mas-masnya pemuda mana ya, semangatnya belum ada mas. Oh,
Terima kasih masnya yang sangat luar biasa mau menyumbangkan suara masnya. Apabila ada mas-masnya yang lain mau menyumbangkan suara masnya, monggo. Thank you.
seperti itu. Ini langsung aja dikasih artis dari Kota Wonosari, Gunung Kidul. Dikasih ada Cunda Maninya. Saben wayah wengi mikirno isi ati, apa tenan no tresno iki dadi siji. Adep anggonku mikir rono siji kuati, cita iki bakal api keuki. Yakin aku tenanan, sumpah inget janji ilo ku netes tenan. Kurang-kurangnya kurangku sempurani, cintanan yang ini saya Mbak
Vikanya yang sudah kasih satu lagu buat mas-masnya Karang Taruna. Langsung dikasih ala artis sekaligus. Ya apabila kami sarobokan kru campur sari rikas Argo Selo yang hari ini mengaturkan beberapa lagu, banyak kesalahan, banyak kekurangan, kami sarobokan kru campur sari Argo Selo mohon maaf yang sebesar-besar. Sampai jumpa di lain kesempatan. Sampai di sini dulu. Banyak kesalahan, mohon maaf. Sekian, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Celaka karena hati kau sakiti.
Hmm.